Tembang pambukor, tembang lawas. Sugeng dalu tansah sesarengan janur kuning. Purbaya Audio Utrabaya lali lho, Dik. kandang susun Netro. Kerah foto. Berjumpa kembali bersama janur kuning. Cerah banget. Oh jahit tak jahit jatuh jahit jatuh jari banyak doke bajul kari siji. Oh jahit tak jahit jatuh jahit jatuh jari banyak doke bajul kari siji. Abang-abang gendera londo nyetan siti kuburan kaye ati Purbaya Audio. Kita goyang asal lagi, Dik. Oh jahit tak jahit jatuh jahit jatuh buntul jari banyak doke bajul kari siji. Oh jahit tak jahit jatuh jahit jatuh buntul jari banyak doke bajul kari siji. Oh mati beranang. Gendera londo Sampai bawah, iya. kuburan mayit mati abang potong kepotong wadah bubur golek duit sarah foto janur kuning Tembang lawas tol Jaya. Gondol kare banyak doke bajul kari siji. Batur sembah nuwun tembang pambuka tol Jaya tembang lawas nggih alhamdulillah di aransemen. Spesial buat Bapak. Ya spesial
Sugeng Bapak niki paring asma sinten, Bopo? Namanya siapa? Pak Deyanto. Nggih. Mangga goyang Pak De. Iya, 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 iya. Marah janjimu wong bagus nyidrane saiki njur lali. Terus saiki awakku iki Sabok. tak tresnani. Oh, enak. Rasane wong bagus kowe lunga. Ayo Pak De. Ayo Pak De monggo. Saiki ada dunungmu mongko cukune tondo adaku. Oke Pak Yanto. Akan sukun dadi pepilih nalika bisa nantian momong sedelo. Pak Yanto. Rono. Rono wae. Gendang baliyo. Ora pamit aku. Ayo monggo Pak Haji, tasih wonten mboten niki Pak Haji? Pak Yanto. Jangan rono Kerja bareng Nurboyo Audio Sane wong yen gawe lho Mas. Putra Belalo Dik. Pak Deyanto joget ayo Pak De. Mboten. Ayo monggo Pak De. Saiki ada tunangmu mongko cukune. Delek to ya, Joko Mlarat nggih. Nggih, bablasane Joko Mlarat, Mas. Age ndang bango. Bagus kowe lunga. Ora pamit aku. Kacukup nek tansah nunggu bali wong bagus.
Monggo Joko Janur kuning lagi. Yo. Dehera, monggo Dehera. Ayo monggo rencangnya pundi Pak De? Arisan. Jagongan. Oh, derek juga. Ayo ke depan gimana ini, Mbak? Aku ke depan, Mbak di sini ya. Oke. Mula aku ora wis kondo. Aku wong tresno, aku padha donya. Joko mlarat, wong tuaku pakat. Aku urip wis mulya. Iki wis wancine kowe didhawuhke. Harap liya bagus sing sugih bandane. Ora nyono lan marang nglegewan. Eyana sliramu kaya to goyang. Polok remoyo Rembulan jenenge esok didele terus namu mong apa rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe Ayo monggo Bunda. mbok anggap kepe Iya. Masih spesial Pak Deyanto. Pak Deyanto, diser meleh Pak De. Iya. Janur kuning lagi. Kok enak, Mbak? Purboyo Audio spesial kali Pak Deyanto. Pak Deyanto joget. Surana. Wiwit biyen aku ra wis kondo. Ayo Pak Deyanto. Gelang kalung oke, siap. Tanapa bondo donya. Joko mlarat, wong tuamu pakat. Aku rekoso uripe wis mulya. wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus uge Bablasane meleh, Mas. lan ora Hilangnya gelang kalung. kowe teko amalah apolok Oke. Rembulan jenenge kaya ngene rasane. Ayo Pak De, Pak De. Terus Tenan, kok anggap sepele. Matur sepadan gede nggih. senenge mulon marane yen wangi rembulan Hilangnya gelang kalung, Mas. kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele Iya. Janur kuning
terus Mas. Dadi tresno. Yo. Yo. Ben mlebu TV lho, halo. Ayo Dede. Ayo lagi, ayo. Tak rasa. Aku urung Mas, aku urung. Pancen rasa. Aku urung miras, aku rasa. Yo. Tombok. Halo Dedek, kenalan dulu. Cilik-cilik diajari beramal. Dedek biru. Hobinya nyawer ya? Hobinya nyawer ya Dedek? Iya. Itu infak sedekah, Dek. Oke, nanti lagunya Dedek balonku. Balonku. Balonku ono piro, Mbak? Loro. Ono loro. Galang-galang dadi. Janur kuning lagi. Para sari nang gue. Surabaya audio. Oh enak. Tak jero tak jero tak jero tak jero. Ayo Dek. Iya. Ibu Hajat tadi minta pepeling. Oh, pepeling. Matur sembah suwun nggih Bu, bunga-bunga surganya nggih Bu. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Niki Dek Rindi duduk dulu enggak apa-apa. Oke, urung rampung Dik. Oh iya, sak ceritan kas alah. Ngantuk ya ngantuk. Makane tuku tumbas sing warnane ijo. Mimi. Taswote. Iya, Surono. Iki ngapa iki? Sabar to, sabar. Lah, Wong iki iya. dingin wong iki kae lho. Ya Yuna so. Oh, tak. Kalang-kalang. Iya. Yo,
Pak Deyanto ugi nggih. Apa aneh kerja bareng karo Janur Kuning. Iya. Ayo yo. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Janur kuning lagi. So so so. Tak menjabat, tak menjero. Nek Junduk mantun. Lan nangkok. Iya mas. Ayu tejan uji wani. Ayu Mas Petru apa wis mantuk? Mas Petru sampun mantuk ta Mas? Lah ya kok dhewe nek Petruke saiki kok ora ana. Lah mau bali ganti kembarane saiki. Oh ngono. Aliando. Anjih. Petroke lagi mimik, Dik. Mimik cucu. Susune sapa? Boyolali. Ya Sur, tenang wis Sur. Duh kusuma. Ayo yo. Junduk mentode. Oke nggih. Atur sembah suwun. Widodari. Ayu tetan kuciwani. Ayu timbang putri. Sukawati. Lagune apa Pak De mau nduk?
Kaju kuning nggih. Oke. Oh, kaju kuning. Siap. Ditenggong nggih, Pak. Ki dintake Dik sik kurang Nggih. sak cerit. Masukin Dik. Ampun matur ya nggih, Pak nggih. Duh kusuma sira kang mas putri kang utami Nggih. Matur sembah nuwun lagune iki mau cunduk mentul wis katur. Oh iku mendem Surono wae Ram. Sembilan malih ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pepanggihan lumantar Janur Kuning Entertainment. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi bocah iki ana ngendi janji ing saiki apa lali nang gunung tak cadongi sego jagung yen mandung tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa Yuk Janur Kuning digawe sigrak Mas yo. Janur kuning yo Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi njur saiki ono
mas-mas muda-muda ya. Ya nom-nom kabeh dek Ya sing teko iyalah, dek. teman kamu pasti tua-tua. Nih tua-tua semua. Sekar bisa nyawa. Atur sembah nuwun Kang Mas. Ya. Tembang Caping Gunung. Diseragen mawon nggih gumya mawon. Ayo yo. Monggo bosku.
Lagune napa, Dik? Ayo monggo. Lagune napa? Dalu niki digumyake, Dik, monggo, Dik. Niki sakderenge bubar lho, Pak De. Selak bubar, Pak De. Makanya kepikiran. Ayo. Napa? Dicari-cari. Oh, mriku. Oh, mangke mawon selak bubar no, Pak De. Nggih, monggo, monggo. Wayahe, wayahe. Gedene nggonku kasran. Ane ngomong Pak De. Ora ngrasa. Liwat Spesial buat Mas Aris. Yo, Mas Aris. Janur kuning lho iki. Purboyo Audio. Sone sejuta umat. Sone wong Boyolali lho, Tro. Janur kuning. Sudah. Ini sampingnya Mas Aris namanya siapa? Mas Slamet. Mas Lomo, nggih. Oh, Dedek Lomo. Nggih, sur dulu. Lagunya napa, Mas? Taman Jurum. Mau jare serampat. Ciloro, Mbak. Medune Taman Jurum medune serampat gaya. Kowe ajar-ajarane sapa? Ayo, Dek. Janjane kowe ning ati. Kasur hatiku janur kuning lagi. Ayo
Gesek-gesek. Rikot, Awas mili. rikot. Mili. Mili. Aku nunggu kowe sawang karo turu serat balesi yen tak telepon malah atensi sor dulu sama tante sama mbak ya Wes. masnya belum sor masnya aku maunya sekarang Gogoi. Oke, habisin taman juruk. Ayo sayang. jane kowe agatmu saja nyebrian Dukang, Mbok. Dukang, Mbok. Dukang, Mbok. Oke. Ada TW. Ayo yo. Karuane wong liya. Purboyo. Yo yo yo. Ayo Mas Lowo merapat Dek Rara. wong bagus sing tak tresnani rino wengi Ayo, Sor, melu, Sor. wong tak ngimpi-impi aku ora Iya. lali mong sing Enggol keo. Iya. senadyan Solo. sepi sana Ayo Mas Yanto harap sayang Wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati ku gawe Jan. Ayo cari Dewean mangsa ya. dulu, cari mangsa dulu. Ayo endang kerja lo Aku ora tekan kono yo. Jan enak kok garwane wong liya. ayo Pak Besok De keansuran Oke. BCA. Pak Deano Ngapa sliramu Iya. tega? Ayo yo. Jalanku sayang kaya ayo Mas De Mas Anton Janur regone. Sugeng dalu bosku
joget Mas Anton. Sana kok Mas Anton. Yo, Mas Aang. Ayo deh Rara. Wong tak gede tak tresnani. Oke, matur suwun suwun Bu E. Rina wengi tansah nunggu. Antuk-antuk sok kabar balimu. Yo, Kajan Mas Mas Aang. Harap sayang, sok kapan balimu? Mas Aang. Mas Tri. Sugeng dalu Mas Tri. Aku wis Sugeng dalu Mas Tri. Mas Tri. Seliramu Mas Tri. tegang gawe. Mas Tri ayo ndang Mas Tri. Hae. Piye Bos Tri? Cair ora? Mas Tri. Disorian lo Mas. Ora ngesor. Sampean no. Alasan. Ora nganggo pelicin, Dek. Alasan. Neng apa sliramu tega Jalanku kaya tanpa dosa Hatiku Mas Tri. gustiku tak sabuk. Mas Tri ndang Mas Tri. Ayo Mas. Mas. Iya. Oke, matur suwun ya Mas Tri. Salaman sing. Oke. Sampun bubar. Wong bagus sing tak tresnani. Ayo Dek. Impi-impi Rina wengi tansah nunggu. Arep-arep sok kabar balimu Mas. Yo, senadyan sepisan alah langit gedene. Mae rasa tresnaku Rina wengi tansah sigar arep sok kapan bali Mas Deyanto cerah foto iya sliramu tak matur suwun Mbak Ngaten. Aku wis kepacut tresno ning sliramu tegang gawe lara. Halo sayang. Halo sayang. Iko. Bunda, punya lagu enggak? Punya lagu enggak? Enggak. Ini udah bubar ini. Lah ben mlebu TV ya. Aku pindah ke sini aja. Neng apa sliramu tega Alah tinggal aku Ayo Bunda joget. kaya tanpa dosa Dadah sik Hatiku kang rondo-rondo Dawet bagus Pamrih ngapura Oke dulu Wis diaturke garwane wong liya. Dong tak atuh, jedit, tak tung tak
tung tak tung ala jedit jedit jedit. Tung tak tung jedit jedit jedit. Ala jedit jedit jedit. Kong si pacai kai si pacai hai hai. Channel kuning lagi. Surabaya, tangannya semua kuning. Ayo sayang. Yang cantik-cantik boleh sini sayang. Goyang. Sini. Ayo boleh sini mbak. Kita kan kembar sial. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wajine tansah dielingke. Dielengke.
salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya pinatake pindang munggah maghrib lan isya cangkepe prayoga ditambah salat sunahe aja sembrono itu perintah kolane ya Pintunya mong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa bareng besok munggah suwarga janur kuning lagi campur sarine deh kerja bareng deh Berbaya audio solawat mas solawat wis wancine ansa dieleke kolane padha nindakake ateles kumandang wayahe sedaya natempi wajib gawe pangeran salat hati jagae agama ayo dong kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dikandake lindang munggah maghrib lan isya cangkepe prayoga ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah ayo dong ono ing donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen bareng besok munggah suwarga amin ya Allah amin ya Allah Nggih, Ibu Matur sampun suwun.